Kira upload konten lah. Cair pura konten. Cair. Jelas cair lek karo nggone gacel iki cair nggon kono. Ya aku njaluk kowe no malah. Jokmu aku. Iya to. Jokmu akeh konten cair pura. Ngene lho. Jokmu cair asli cair. Tapi kan jokmu sampurnae wis. Jokmu iki akeh. Iya to. Konten. Cair bar iki main ndi we? Surabaya. Nah, Surabaya, lek kene lho sik ning kene. Yo maksudnya kan yo urung cair lek ora tanggal 6 lho. Iki to. Permain per tanggapan. Yo tapi kan yo urung cair lho ngene. Ngendamu pira tahun carane bisane pira oleh, Bro? 1300. Gede lho iki. Cepat do dibajang. Ora perulan tapi tergantung lek ngonten. Rambutmu ani pra kok sebenere iki. Makan medus iki. Lah ijo awakmu lek wani nyemir ngene iki jelas oleh cewek. Cewek. Yo. Angel iki. Bukti. Aku angel iki sih. Iki kan ibot to, ibot. Semiranmu kuning ngene masuk. Sip. Doni organ. Kowe nek labmu tak eloki angel ram to mlebu lab. Yo, lab e ra mungkin kok. Lah yo iki lho. Lepe. Kowe ngerti komen iki kaya apa to? Aku iki panggah komen panggah to, panggah jeneng. Ora, komennya kaya ngopo bantere lho. Ada yang misur tok. Komene lho, ban. Ora ngerti. Gonamu iki komene banter ora kewoco ngono aku tindih. Ngono. Komene cah-cah yo ngono ora mbok woco. Iki lho. Iki lho. Oke. Halo. Yo wis.